Halo guys, apa kabar? Melisa gawe panganan guys. Iki tangane cuci ya guys. Iki gandum, tapioka, ndeplokke bawang, bumbune bumbu merica, uya, salt pepper, karo salt, apa ya? Kilo water apa ya? Apa mana mana? Engkau lo guys, pengarang kena flu puder. Jadi saya pengen campuran guys. Usia mau RP nak orang po. Yoga karo anu guys. Diundang karo warung water. Kok mau ngomong apa? Dan itu ulat-ulat ya guys. Yes guys. Ini kok ikinnya ikin ya ini mana guys, ini kan ikin di nganu kok apa ngerani apa di kodok terus ngetok jarang guys. Aku iki tuku pawon iki guys, nyalu guys. Gendene kendele kosong. Ini guys. Oke. Ini. Go. Belajar guys, dari panganan guys. Kok orang enak uang sih mulai cah kecok. Oh, bojoku dirasani. Bojoku dirasani mulai guys. Mantul guys. Mantul, mantul. Ketok jarang guys. Kayak magine, kayak bawang. Diuntung-untung ini terus guys. Ini terus ya guys, tunggu ya. Ini wis umuk tak cemplung ke ngeplak guys. Wiro guys.
Stop this. Strom lagi teko jam piro iku mau? Mboten neng opo? Ora dibeken making kok. Pantulane kudu dijepol. Persis, guys. Gawe persis 10 panganan enak wis mumbul iku wis matang guys. Pilek guys, pilek gara-gara suamiku. Guys, nunggu dikodok nih. Payungan guys. Kenapa kawan tuh guys, dok yang nyari rupane ireng nggak lupa sama lagi ireng. Gua tuh tuku kok iseng ini. Pulang ya kak. Buka sama ini. Semua guys. Semua tenanan guys. Tuh, nggak ketas semua dah. Mantul loh. Nggak pecah ya guys. Nggak pecah. Nggak ngantuk tapi ukannya tuh oke. Mantap guys. Ini guys. Sekarang ini iki koran mil. Kornel dikasih kornel guys. Ditumbang ke kene. Kornel kasih kornel. Iki aku ndelok nang nganu guys nang dino. Ndelok iki nang YouTube. Jajal eksperimen. Wis tok iso tak godhog guys. Ini guys. Ngelek wajan goreng. Gorengnya. Siap, selap. Oh, semua yang becek-becek mbak. Tunggu ya guys. Kita ketok-ketok. Ketok-ketok guys. Terus ini. Pinter Teresa.
Pinter loh aku. Aku apa-apa tak terok. Guys. Terok, guys. Apa-apa diterok, guys. Iso nggih panganan, guys. Gandume is tapioka era tok ya, guys. Tapioka. Apa menae mo? Kena flu puder. Pinter ya. Pinter saya. Pinter saya. Kak. Gorengnya silu-silu toh, Mbak? Apa ya? Lanjut goreng. Guys. Di sendok. Kamu boleh sendok. Kurek ketelak. Si guys. Balik toh, balik. Oh, udah tuh bundar tadi. Oke. Orek enak yang ledos. Jos gandos. Pintar ya. Duk. Pintar cang gawe panganan. Sudah satenya tak iki, guys. Tak jual. Tak jual, guys. Gak ding, guys. Mantap, guys. Goreng sing ledos. Kape apik, guys. Wow, aku bunga, guys. Enggak jadi. Eksperimen mantap. Mantul guys. Wes cinta merasa suwi-suwi bosen dok aku sing ngane yang mbok nanti kok nang soroan kono lho Pak. Golekke Pak. Mikro nang oven. Di sendok sing enek borongane. Ha iki. Nek oven. Oven. Ya. Sing ora iso apa enek uwe. Punya istri di mancingnya nu di nganu toh boleh ke wadah lo kita pak mau oh nggak mangan kep mau ngono ya guys buka lorong buka. Halo guys loro sakit tutup lawang itu lo sore kul buka lawangnya masih loro pilih saya nggih panganan jenenge mbok aku lali guys. Iki wong wong lanang iki sendoke. Iki wong lanang sing gawe tak guys nang YouTube terus aku ndelok terus jenenge kok tak nyanyi mbok apa jenenge aku lali guys. Tapioka gandum dibumboni kei apa knoflook puder Ajinomoto uya itu guys karo Maggi Block met tapioka mir tapioka mir pie panas enak mantap kan iki nak nang Indonesia didol guys iki mobil ora nggak gagal guys tadi ora bledos
pinter anak goreng sosis itu meledos bios ini enggak tak kod gue sih tak kodong enggak meledos guys tak ngerti aku gendanan karena kayak sanggup sekolah anak-anak guys saya ada anak cilik-cilik nang kluiter-kluiter sanggup karena di kayak sanggup sanggup duit kontrak siapa? Alah, biar anak gue orang kudu kelsen ya sekolah nengan gue orang kudu nah sanggup itu duit nah kira sanggup oh bontot. Iya, kayak bontot guys di kecep, mah ada kecep yang bontot sekolah Kau bisa aku, bisa aku makai lolo guys aku guys ngisi oma. Kau tengok kan? Aku cuma aku kena ngangi ya. Respect guys, mau kakak pek tu. Tenang guys, enak dijajal guys. Panganan ini enak. Kau ya aku mau senjutui mau pilih gaya ini ngono. Mantap guys, tenang enak. Anakmu iso sekolah dibontoti iki guys. Mar aja dikek iso nduk sate ne. Ngajak sekolah-sekolah ke Farlop. So nduk sate ne aja dikek tele. Yeay. Jadi saya pinter yang duduk aku duduk kue guys. Ben kue iso gawe ke anakmu sekolah. Ini anakku seneng. Kafe ngesu. Ma, aku suka gugah jamu limon. Tak gugah, tak celuk-celuk irak ngang. Mana? Mantap. Tak celuk ini kan? Enak deh. Ya? Malap. Bojoku dong. Bojoku terus guys. Ya pas dulu. Ngasak enak. Enak guys, dajal. Iki anak Indonesia dijual guys. Nang kono payu, nang kene nak dijual orang sing gelem. Ya enak menawa yo. Ora kaya wong kok kono. Nak nang kono anak-anak sekolah pirang-pirang. Didodol nang sekolahnya, kene enggak dodol-dodol nang dalan-dalan kaya nang kono ora enak carane guys. Ya to, wis. Enggak oleh. Dodol nang dalan ngarepe sekolahan kono jopo-jopo ora oleh. Nah nang Indonesia dodol nang jopo-jopo ngarepe sekolahan dodol nang ngene payu. Ais Bu. Kemaan. Di boy sang. Bu. Enak. Mantap. Mantap, guys. Iku sing kan urung diketoki. Nanti sundu sate kurang. Ngrasake enak. Bapak ini mbuy. Bapak non stop, guys. Bapak terus mangan nih. Wis kelong oke, guys. Enak, guys. Tenang. Dijajal loh, guys. Nah, oke tapi oke kenyek-kenyek-kenyek ngono guys. Sik kaya mah, bae murah. Apa? Kan vlog so suwe kaya dino iki kaya sang kaya. Jenenge mat sos. Jenenge mat sos guys iki. Sos mat. Mas mas sos iki. Coba ane wong Indonesia iki jenenge mat sos. Mat sos. Aku ndelok wae wong iku guys. Tak jajal jenenge Marsos. Wis ya guys, dijajal enak. Nak mau jajal tak kok ngomong komen aku. Enak. Tak doa ke fansku selamat panjang umur orang yang alami pondok segera waras ya guys. Jangan lupa di like, komen dan subscribe. Aku pamit ya guys. Dino nunggu mah pilisa hajim terus guys. Mula-mula sayangku iki marahi enggak sih oma. Aku sakit. Iki sik loro guys, guluk banyu pilek. Moto digedolan. Kayak
jan. Wis ya guys, bye bye, salam.